Yu padha jujur. Panglimbang 5 menit dina Setupaing tanggal 14 Juni taun 2020 kapethik saka Injil Matius bab 5 ayat 33 tekan ayat 37. Para kadang kinasih, ing sadawane jaman kajujuran tansah dadi barang kang larang regane. Kanggo nggayuh kekarepan lan tujuan, akeh manungsa padha ora jujur. Tundhone akeh wong digawe tuna. Satemene ora jujur uga ngrugekake kang tumindak. Marga ora jujur, wong mau ora dipercaya dening liyan. Tundhone wong mau bisa dipecat saka panggaweane utawa kangelan anggone golek panggawean. Swalike akeh wong padha seneng lan jenjem rikala antuk ruang nyambut gawe kang jujur. Jroning sesora dalem marang wong akeh ing sawijining gumuk, dina iki Gusti Yesus nandhesake wigatine tumindak jujur. Yen iya kandha iya, yen ora kandha ora. Saliyane kuwi asale saka setan. Sejatine rikala manungsa padha urip jujur, ora kabutuhake maneh sing jenenge sumpah. Sebab sumpah mono amung sawijining srana kanggo njejegake kajujuran supaya kang kaiket ing sumpah mau ora padha dirugekake. Rikala sumpah ora dituhoni, kejaba ora ana gunane, ya malah amung nambah dosa, wong wani ngudhukake Allah minangka jaminan tumindak. Marga lumrahe sumpah kajanjekake atas amal dalem Gusti Allah, mula dosane ya ora bain-bain, dosa marang Allah. Nanging umpama kudu ngucapake sumpah, elinga marang perbawa lan kuwasa pribadi kang dadi seksi, langit lan bumi kang makili Gusti kang nitahake alam sawegung, utawa atas misbah kang uga makili Gusti kang sinewaka ing kono. Nuwuni sumpah ateges ngurmati Gusti Allah kang dadi seksi sumpah. Para sesna pelem kinasih, banget gawe bungah rikala krungu ana wong Katulik kang diurmati, disuyuti lan dipitaya wong akeh marga saka tumindake sing jujur. Mbok menawa wong Katulik mau panjenengan, aku nderek bungah lan mangayu bagya, profisiat. Nanging banget prihatinake uga rikala krungu wong Katulik kang tumindak jujur antuk pangrengkuh kang ora prayoga. Disingkiri, disingkang-singkang, diancam, disia-sia, kepara dibuang. Nanging aja cilik ati, iku pancen dadi ayan perjuangan kita minangka penderek dalem Gusti. Tetepa dadi padhang lan uyah jroning urip bermasyarakat kanthi tumindak jujur. Dene kanggo sapa wae kang ora jujur, padha elinga menawa tumindak kuwi ora selaras karo karsa dalem Gusti. Wadana dalem tansah sereng ngulatake apa kang katindakake para pendereki. Sapa kang ora jujur bakal ajur. Yuk padha tumindak jujur. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah kang maha luhur, matur nuwun, wedhawuh kang jujur, margi jujur tan ana manungsa rugi. Pinitaya iku temtu, nanging jujur mboten gampang. Nyuwun berkah pangestu, amre saged jujur kang satuhu. Kanthi jujur kawula mujudke seksi, kraton dalem ingkang rawuh wonten satengahing warga. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.